Ya iya mah nyeleng nggak TV kok. Nyelengane di sini mana? Ya iya. Setengah kilo. Ayo mewah 19 ya. Yo agak kelengket mau. Kebingungan kok. Mumet-mumet ae aku. Wawancara terus saya ket mang. Itu kan takoni wong terus saya kan tapi gak jawab yo ya. Jawab ya. Ya mau ada jawaban. Apa lagi? Nah bengi. Turu wae kok dari karo kabar kono. Cepet keren. Ya mbok. Ya iya. Mangane nang rono jelas akeh korban. Kali ngeblong rime. Jadi itu kan ndoko kono disantapno cagak gede iki lho. Mangkane penyet kabeh ngarepe kan disantapno cagak jebret oleng. Langsung lugur kabeh kok barangnya ndukur kan. Wong mari nabrakan oleng lho, Dik. Barangnya lugur kabeh terus merambas lirine ku mah. Untung ae. Lah kok ambas ngono proso ku akeh korban. Mbok sepeda motor, mbok motor disasaki kabeh wong muatan abot kaya ngono iki. Oke, Ada ngeblong. Pabrik napa? Ya, Pabrik napa? ada Pak. Motor. untung ae kok sampean. Kurang iki ae. Ono ambil di jan. Pun normale. Susah nih blong itu Pak. Ya, Pak. Susah kalau blong itu. Oke, Pak. Angel, Pak. Supire gak tatak ngono. Termasuk tatak supire iki temen. Tapi di transmisi di Lebono Gak iso, Pak. Ada belum, Pak.